digawe pisah-pisah ngene, ora mlumpuk dadi siji. Lek mlumpuk nggih mangan angel to? Angel. Lah, ngopo sebabe jari iki digawe pisah-pisah ngene? Apa Pak sebabe? Depno rene, men iso ngene lho dadi. Pak Cahyo, bentar. Aku iso sulapan. Sulapan piye? Aku iso gawe parfum, to. Pak Cahyo seneng wangi apa? Wangi stroberi. Strawberry ya. Iya, siji, loro, telu. Nah, coba dibau. Wangine apa? Ora nek wangine apa-apa? Alah, delok. Alah, strawberry kok. Ngene iki ramene tapi Selasa milik berdua. Terus. Cuman buat berdua aja. Langsung Rabu. Rabu. Aku nggak pernah rabu-rabu buat membuka notifikasi dari Cahyokun tadi. Soalnya ngopo notifikasinya tak beda. Apa? Beda nih. Notifikasi munculnya neng HP, tapi getere neng hatiku. Iki bareng suwi rame lu bahane wakeh malian. Tak kira nek mesra ngono plane. Ayo to. Kira Mesrane mung karo awakmu, El. Mosok enggak Tenan. gitu, Bu. Ning aku upama tenan karo awakmu, aku malah beneran kok, El. Kok beneran diripet to, Bu? Penak tanggung jawabku iku ngopeni bojo sing kaya ngono gagahe iku penak. Engko misale aku kesel, awakmu sing gentini jeti. Loh, bojo dalang kuwi wah remangsamu abot lho, El. Lagi iki lho wayangan diringi drone saka Iran ya iki. wong nyambut gawe wong diringi bom. Ha iya. Oh, kaya kene nyambut gawe nek Dong Banteng, Mas. Nggih. Ngeri banget. Lah ngopo? Kokono banter, kene banter. Kono ya swarane kaya ngene. Ha iya. Miris. Kayak iki sideme kapan, Mas? Iya. Iki Manut panitia dawuhe iki mercon iki nganti jam 4 esuk. Lah nggih, ora masalah aku wis lunas kok. Ora dagel ora apa-apa. Nggih. Yang penting becone entek yo. Nggih, ya. Iki slamet ra to, Nduk? Selamat Mas, tenang no pikirmu. Iki slamet tenan Kok apa nek ora? wedi tak kempet kowe ndelikone kene. Kaya iki slamet tenan apa ora to, Mas? Selamat wis rahayu, wilujeng. Nggih. Tenang no pikirmu. Tombo teko lara minggat. Ora Selamat muga-muga. Iki pakurmatan kagem panjenengan lho. Ya kurmat kancane lho keweden, Mas. Lah ngopo? Lah iki lek bledos nang dasku ra entek. Oh ya, jan Ora, awake dhewe iki malah diajari bersyukur marang Gusti ingkang nyipta jagat. Lah kok ngoten. Sing biasane perang kaya ngene iki lak Timur Tengah. Nggih, leres. Iran, Israel musuh karo Amerika. Nggih. Upamane ning Indonesia nek perang kaya ngono, wayange tidak ada. piye nasib awak dhewe ning nganti wayang? Ya awake dhewe nasibe ya gur delak-delik nang jero gentong. Makane aja nganti ana kaya ngono ning kene ya Mas didongakne. Ayam tentrem, karturo rahardro. Katurora. Katro trem lan raharjo. Kabeh ayam trem Tentrem nyawiji gotong royong. gotong royong. Ya ngono kuwi dongane, sing penting dongane, salah koto-koto wis biasa. Kata-kata. Rasah mendeli. Ya ora Aku ki nyawang kamu tuh pusing loh aku janjane. Lah nyapa? Motomu ning ndi ngono lho. Lha fotoku nang kene. Lah kan kalau gareng itu enggak tahu iku maniknya itu ning ndi ngono kan mumet aku lene. Kowe pengen arep dudoi manikku ngerti nggone piye? Iya Mas. Culeken. Kok nyambut gawe karo iki ping pindho ameng-ameng nyawa terus, Mas. Lah pancen ciri khase gareng niku lak kira. Nggih to, tangane ceko, sikile gejik. Lah kok nek gareng ora gejik sikile piye maksude? Aku wis mari kok, Mas. Ngopo? Iki lho, wayang kulit sarangan iki lho. Sikile gejik iki lho. Tangane ceko, kira. Gareng wae pakem lek ngono kuwi. Ya wis aku tak geten. Kelingan. Lah kok jebul lapangan nganti tekan kene gejik bareng gak panggung ora gejik ora. Wong aku enek kono ora gejek kok masa iki usume. Lah apa? Lho bego lho pisan. Kok kandhani kok paling boten ngeten iki nggih barokah ingkang kathah nggih Mbak Elisa. Iya Mas.
saged sowan wonten aladan Kedung Banteng. Elok. Kena diarani tegese teng mriki Kedung Banteng ke kedunge wong seniman, kedunge wong budaya sak kutha Ponorogo. Iki kabeh iso budaya iso seni kabeh. Elok. Mula kena diarani jenenge kene iki jenenge Desa Lepen Bison. Lepen Bison kok iso Lepen Bison? Kedung ki apa? Kedung Lepen. Bison? Panteng. Nah. Alah kok tegese ayo kuwi Lepen Bison. Lepen Bison Mula- Kedung Panteng. Kabeh. Neng transit nuwun sewu kula kali Mbak Elisa. Iya, Mas. Mbak Kasune ya nom-nom. Yo. Sing mbawone ya nom-nom. Iya. Pak RT-ne nom-nom. Nom kabeh. Aku sing apal gur Mbah Kasun siji, Mas. Sapa? Pak Amin. Pak Amin ke kepala dusun Sekuwung ngono kok. Kok apal sampean? Alah aku rono kuwi tenan ping 3. Gareng. Alah ya tuku kopi to, Mas. Nadyanto Mbak Lisa sampun dangu sanget Dung Banteng menika mboten wayangan. Ijik, Ning leres. menika sampun menjadi cita-cita warga masyarakat akhirnya bisa terwujud pada malam hari ini. Oke. Dengan presani sak lapangan penuh kaya ngoten niku Dung Kebek Banteng. banget tumplek-blek aku ra iso melebu tadi sampai parkir nih aduh. Kita di mau masuk sini kudu biak ten untuk. Wih saking kebake tumplek-blek. Tuplek blek, Ya, tuplek blek. ya tumplek-blek tuh sampai banyak saking banyaknya teh nonton. Penonton. Makanya tak dongake Mas. Gini, dongak. Warga masyarakat sedoyo lan sapa kemawon sing ngumpul wis ningali mel nonton pertunjukan ringgit Pak Cucul dalu menika. Gareng. Apa? Aku krungu omongan Elisa suwi-suwi asam lambung. Mbak. Aku ra mau berasam lambung, Mas. Apa? Stresku kumat. Pak Cahyo tahu enggak? Enggak. Enggak tahu. Enggak tahu. Enggak tahu. Enggak tahu. Pantes enggak tahu. Karena jodoh tuh emang enggak ada yang tahu. Rene, jarak aku. Rene. Cah. Ora sang alih rene sik. Nggih. Kono. Rene sik. Kono. Ora. Mumpung rong Mei rene sik ayo. Kono melu bapakmu kono. Melu kono. Sik, piye. Aku tuh enggak izin Bu. Alah ora saiki. Bu Kesil yahene santai ngene lho. Kon. Ngene, sampean ngomong piye mau? Jodoh iki piye? Aku kan tanya, kan tadi aku ngomong-ngomong. Terus Pak Cahyo nggak tahu. Enggak tahu. Nggak Terus? tahu. Nggak tahu. Pantes nggak tahu soalnya jodoh emang nggak ada yang tahu. Yang tahu siapa? Yang tahu sih Maha Kuasa. Tuhan Yang Maha Esa. Yo. Toh. Itulah keagungan Tuhan Yang Maha Esa. Awake dhewe kudu bersyukur. Makanya. Apa wae wiwit saka pucuk rambut jempol sikil ditata kanthi apik. Leres. Jari iki lho, Mbak. Nggih. Driji wae digawe pisah-pisah ngene, ora mlumpuk dadi siji. Nggih. Lek mlumpuk nggih mangan angel to. Angel. Lah, ngopo sebabe jari iki digawe pisah-pisah ngene? Apa Pak sebabe? Demno rene, men iso ngene lho dadi. Pak Cahyo. Bentar. Apa? Aku iso sulapan. Sulapan piye? Aku iso gawe parfum, toh. Pak Cahyo seneng wangi apa? Wangi stroberi. Strawberry ya. Iya, siji, loro, telu. Nah, coba dibau. Wangine apa? Ora nek wangine apa-apa. Alah, delok. Alah, strawberry kok. Gareng. Ngopo? Tak omongi. Ngopo? Iki rata isui 7 dina. Nggih. Cobi jajal kula ambuke Mas, cobi Mas. Nek Oke. jenengan mau ambune napa? Stroberi. Stroberi jajal. Oh nggih. Apa? Lah kok pesing ngene to. Kok malah persing ra ngono. Ora sia-sia lho ini dalang idolaku. Pak Cahyo ku tadi. Ayo. Ya ora wong idolane Lah, jenengan. kok piye? Idolane warga masyarakat Ponorogo, Nduk. Spesial ya. Spesial. Mulane penonton sakmene oke, ya menunggu beliaunya, kiprahnya beliau sabetane piye apa neh nyabetke atiku, Mas. Waduh. Wis ayo. Awakmu kuwi rasa ngono. Apa? Lek Mas Cahyo ki kan ya wis enek Bukesi. Ya ben Loh. 1-1-2-2. 1 buat Sukesi Rahayu, tapi 2 untuk Elisa selamanya. Waduh. Aduh, bocah iki saya nekat e. Bareng kulino nge-gym saya nekat dhek malihane. Ayo. Kowe upamane Pak. dadi bojo sing kedua ya isih tetep tresno karo Pak Cahyo. Alah ya jelas tresno dino iki cacahe piro? Ana 7 ta Ana 7 tak gawe beda-beda. Senin Selasa Senin Rebo. lah, Senin.
senantiasa mencintai Cahyoku tadi. Selasa. Ayo terus, ora apa-apa. Terus. Ayo. Selasa, walaupun ngene iki ramene tapi Selasa milik berdua. Terus. Cuman buat berdua aja. Langsung Rabu. Rabu. Aku nggak pernah rabu-rabu buat membuka notifikasi dari Cahyoku tadi. Soalnya ngopo notifikasinya tak beda. Apa? Beda nih. Notifikasi munculnya neng HP, tapi getere neng hatiku. Ini bareng suwi rame lu bahane wakeh malian. Ngopo? Berarti sing geter nek kene iki kae atimu to? Sing geter. Ati ki neng kene kok neng kene. Neng kene. Iki mau Rebo, bar ngono Kamis. Chemistry-nya tuh selalu nyambung, mesti langsung jodoh chemistry-nya Pak Cahyo Kuntadiro Elisa Orcarus Alaso. Ya Allah. Berarti kamu itu chemistry-nya sama Mas Cahyo Kuntadi luar biasa. Wis Biyen pas duwe pacar rawani omong ngono kuwi deh. Lah ya beda ana kipere ana satpame, sekarang kan free gitu loh. Jumat semua. Jumat ki lagu. Jumat kamu sayangku di dunia ini. Jumat kamu sayangku di dunia ini. Lek mau aku wis seneng tenan bareng saiki rada ragu-ragu. Kita kentuk iki malian. Kentuk ki apa? Kentuk ki apa kentuk? Wanita yang cantik itu namanya kentuk. Nah, wanita yang cantik itu namanya kentuk. Enggak bohong, tenang. Enggak bohong, tenang. Suwer. Lho takono wong Ponorogo ngono kuwi. Kentuk napa Pak Bu? Cantik. Kula kentuk. Kula kentuk mboten. Kentuk banget. Ya pancen aku pancen sak kentuk-kentuke wanita. Si paling kentuk dhewe, tapi aku ya kudu menghormati, Mas. Menghormati kan aku sapa? nomor loro. Sing nomor 1 Mbak. Busu Kesi Rahayu. Busu Kesi. Berarti kudu sing kentuk beli. Bisa. Ya di voting dhisik to, di voting. Bu Sukesi kentuk apa ora ngono. Ora rawani kentuk, bukan Kesi kentuk napa mboten, Pak Bu? Kalau Elisa kentuk napa mboten? Kentuk. Oh, berarti sing kentuk aku. Maaf ya, Bu. Pancen sing paling ayu kentuk dhewe Elisa Orcarus Alaso si Ratu kentuk. Paling kentuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Terus apa mau terus e? Tekan apa sih tadi? Sabtu. Sabtu, cuman kamu Sabtu-Sabtunya di hatiku. Minggu. Apa keri dhewe? Kowe apa urung ngerti to, Sa? Minggu prei. Di saat dianjurkan pemerintah minggui prei jalan-jalan. Sa kuwi mau Senin wis. Selasa wis, Rebo wis, Kamis wis, Jumat wis, Sabtu ya wis. Iki saiki kari dhewe Mas Cahyo ya. Minggu. Minggu ki prei dianjurkan pemerintah prei dienggo jalan-jalan pijet nek kesel. Lah jaremu mau Sabtu satu untuk kamu. Ya, lah terus saiki Minggu. Minggu dianjurkan pemerintah tanggal abang prei. Wayahe pijet opo lah sak karepmu. Tegese iki ya artine kaya kuwi mau lek Sabtu satu untuk kamu ngono lho. Nek saiki Minggu. Minggu prei, wah kandhani angel iki. Goblok banget kuwi gareng kena tanggal abang kok nekat ning ndi kowe. Nekat wae. Rasa ngopo-ngopo Minggu. Tegese niku kula kan negesti ngoten lho Mas Cahyo kados Senin niku wau kan nggih sae. Selasa ya apik, Rebo apik, Kamis apik, Jumat apik, Sabtu apik. Iki kali siji Minggu. Minggu prei ya, Pak. Iya tanggal abang. Ki aku karo Pak Cahyo wis plek. Minggu prei napa mlebu, Bu? Ki plek. Minggu prei napa mlebu? Plek. Mlebu apa mlebu? Ketoke sing wedok prei ora kena dienggo. Asem kok ya. Lah ngono. Karo ndongake Mas. Doa terbaik untuk warga masyarakat. Mas karek dulu, Mas karek dulu. Nggih, niki nuwun sewu ndongakne wong Kedung Badeng Mas nggih. Aja keloro-loro nalika semono, apik atine nalika sakmene. Nggih. Mula mbiyen keloro-loro artine niku barang sing ora bener nemplok ning kawasan mriki. Ning alhamdulillah dulur Kedung Badeng sakmenika manggih kawilujengan kebagas warasan selamat donya selamat akhirat Allahumma amin.
karek awakmu. Selanjutnya Mbak Lisa, ayo doa yang Aku terbaik. ya doane kaya mau kan ciri khas kene pangtun. Pantun. Pantun. Pangpung. Pantun. Golek kreweng cacahe siji. Golek kreweng cacahe siji. Ya, masyarakat Kedong Banteng tansah nyawiji. Amin. Golek kreweng cacahe enem. Masyarakat Kedong Banteng tansah ayam tentrem. Golek kreweng ning wetan. Nyangitan. Golek kreweng nyang wetan. Terus? Masyarakat Kedong Banteng diparingi ketentreman. Golek kreweng rupane ireng. Apa tekese? Wong sak Kedung Banteng sing wedok muga-muga meteng bareng. Aduh, ayo repot nek meteng barang bidane piye? Ya ketok ndase didelepne neh. Kanca ngono ra. Ngoten-ngoten. Niki lho spesial niki Mbak Elisa. Iki wonten Nawala. Katur Ki Dalang Cahya Kuntadi saha grup Madangkara. Kula nyuwun gending Mawar Kuning dari Mbak Elisa. Nggih, dan lagu Bersih Desa. Gending menika katur dumateng Bapak Soni Saifullah PJ Kepala Desa Kedung Banteng saha sedaya perangkatipun. Ketua Panitia Bersih Desa Kedung Banteng Bapak Haji Karsono saha sedaya panitia. Para calon haji hajah khususipun Ibu Retnowati nggih saha Ki Cahya nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan wilujeng awit bidal ngantos konduripun dipun gampilaken anggenipun nindakaken rukun haji ugi mugia dados haji hajah ingkang mabrur barokah matur sembah nuwun saking kula Bapak Suwandi. Ha iki lho Mbak, nggih niku. Mawar Kuning. Mawar Kuning. Muga-muga dulur Kedung Banteng ingkang badhe minggah kaji dados haji ingkang mabrur. Amin ya rabbal alamin. Nggih, Pak Cahyo dan nanti juga akan berangkat kapan, Pak? Insya Allah tanggal 3 Mei. 3 Mei, semoga lancar semua, Pak Yoyo. Wis dadi haji so aku ra iso mbajul meneh aku. Oh, profesional loh Mbak. Haji itulah ibadah. Haji itu kan wayangan ya tetap wayangan. Oh gitu, tetap boleh gitu. Boleh tetap. Ya enggak enak lah. Izin, Bu. Izin Bu aja ngono. Izin, Bu aja. Kowe iki ngomong kok ngono ki somong nang mbok wek kuwi lho. Lah kan aku juga dula besti juga lah. Nggih. Lan kula anu Mbak Elisa nyuwun pangapunten dumateng sedaya para warga masyarakat ing Ponorogo sedaya kemawon kalebet ingkang ngejob kula ing bulan Mei mboten saged kula tampi. Kula nyuwun agunge samudra pangaksami. Mangke sampun wonten gantosipun wonten guru kula Mas Anom Dwija Kangko ingkang minangka sesulih mekaten. Spesial ngene Mbak. Bu Kesi, ayo karo anu Mbok Enom Bu Kesi. Ayo iki. Oh, iki duet wong loro mantap lho Reng. Nggih ngeten iki lho, wong ngeten iki jarang sanget lho Mas Cahyo. Lah iya. Biasane ndek bojo loro ki sing sitok ijir-ijiran bae ngoten. Heeh. Ning nggih bengi iki muga-muga ora. Ayo. Dongakno Mas, aku ya deg-degan ini padha wae. Ya awakmu deg-degan iki kene kudu nesune mboten umum. Sini kok ya. Asline ya ngempet kok ya. Iya. Biasane spesial engko bawane pangkur Semarangan duet Mbak Elisa karo Bu Sukesi Rahayu Mawar Kuninge terus berdua. Lho, kaya ngono kuwi. Elisa, Iya, Bu. kamu tenang aja sama Bu Kesi. Kalau di panggung, di pegelaran malam hari ini, Pak Cahyo itu milik umum. Oh nggih. Sik, Bu, Jadi- sik. Omonganmu ra penak. Milik umum mak padake WC ngono piye iso? Boten, jadi kita itu harus profesional kerja. Oh, kuwi. Teng panggung niku guyonan panjenengan malah tak anjurkan untuk berdialog kalih bintang tamu, Betul. guyon maton, nyerempet sithik, ndak apa-apa. Mergo atiku ki wis tak siapke dadi bojone dalang niku Mbak Iya, Elisa. iya. Atine kudu jembar, padang lembah manah ora kena cemburuan. Lek cemburunan, wah lek kurabi karo Pak Cahyo ora bertahan 16 tahun. Ya ra? 16 tahun loh Mas Kareng. Iya lumayan. Ning asline ya ngempet kok. Ora ngompori ah Mas Kareng iki lho. Reng. Asline ya ngempet. Kowe aja ngawur, Reng. Nun Apa? sewu, lek aku ora tanggapan karo Bu Kesi. Nggih. Anak-anak tak kon ning omah, aku lunga berdua. Kalih Bu Kesi, lho Pacaran. ning mall ngono kuwi. Ya. Mesti mesra romantis tak gandeng tangane. Lho. jenengan kalih Mbak Kesi. Angger ning mall mesti digandeng. Gandeng. Mergo ora tak gandeng, ora tak cekel tangane. Kuwi njupuki apa-apa. Tak
kira nek mesra ngono plane. Ayo to. Kira Mesrane mung karo awakmu El. Mosok enggak Tenan. gitu, Bu. Ning aku apa mau tenan karo awakmu aku malah beneran kok El. Kok beneran nglipet to, Bu? Penak tanggung jawabku iku ngopeni bojo sing kaya ngono gagahe iku penak. Engko misale aku kesel, awakmu sing gentini jeti. Loh, bojo dalang kuwi wah remangsamu abot lho El. Ladenane kuwi abot. Kadang-kadang lek esuk nyuwun susu. Awan nyuwun kopi. Bengi nyuwun wedang jahe. Lah aku lek mendina nglayani dheke kan yo kesel to El. Repot nggih, Bu. Repot. Oh, jadi Lagi bagi iki lho. tugas. Lagi iki nyeluk bojone iso dheke lho. Iki Elisa karo Bugesi padha wae asine iki ora. Lek omong do ting tepet cotot kabeh ora. Yo diwiti saka Mbak Lisa dhisik coba kaya apa. Ayo sing nom dhisik. Ya. Izin ya, kakak tertua ya. Iya. Iya Adinda. Baiklah Adinda. Maduku. Aku lagi ngerti wong loro rukun seneng mboten ngono, Mbak. Jan. Ditenanke apa piye? Napa? Tenan apa piye? Heh? Tak lamarke. Ampun, Bu, ampun. Pripun? Tenan apa piye? Jambel siapa. Ora apa-apa lho, tenan lho. Ya Bugesi. Bu Lisa. Mulai buyar. Mah Iya, Elisa. mulai ini kan. Iya. Monggo. Mingkar mingkurengang Para penonton tepuk tangan untuk Mbak Elisa luar biasa. Dudu wong Jawa ning suarane njawani. Istimewane teng Ponorogo niki Mas Cahyoku tadi. Nggih to. Wong yang ngendikan niku Mbak Elisa nggih Bu Kesi. Nuwun sewu kena diarani jarine wong kene ting pecotot. Ning yen nembang niku suwantene jos. Saya sangat. Boten kula niku sak gaduk-gaduk niku nggih belajar kepada kakak tertua ini. Nggih. Inspirator saya. Sagaduk-gaduk iki apa to, Sak Dik? gaduk-gaduk itu sebisa-bisanya. Aku kok Sesampai-sampainya segaduk-gaduk. sesuk karo kakak dolan ning mall Iya. utawa dolan ning Taman Juruk. Oh, iya. Tak warai tata basa sing apik ya Oh Cahayu. iya, Mbak Yu. Rukun to, Pak? Piye? Kok sik to hubungane Taman Juruk karo basa iki apa to? Monggo Taman Juruk nggih binatang lho iki ora. Wong kula ngomong niku wau nggih bingung lho Bu Kesi. Pripun? Wong kok sak gaduk-gaduk, padahal jenenge gaduk ki mak tuk-tuk niku gaduk-gaduk. Piye, Mas? Sak gaduk-gaduke. Gaduk-gaduk kok gini? Lek gaduk-gaduke jotos kiwa tengene gaduk-gaduk. Oh ya. No. Lanjut, Mbak. Akarono karenan marti si Oper Bu Kesi. Ya Bu, aja kalah karo adimu, yuk. Aja kalah karo Mbok Nom ngono lho. Iya. Kok iso adimu kuwi kok. Gareng iki ora ya. Bapak Ibu, jenengan lek Pak Cahyo mendua ngoten setuju mboten? Setuju. Sajae. Piye to wong dong bantengi ora. Iso Kok malah lho. setuju. Loh, kula jane pengen nyuwun presa lho. Panjenengan niku alasane napa kok iso mempersilahkan Pak Cahyo mendua Elisa dan Kesi niku alasane napa, Bu? Coba Ibu Eni kok sing kudungan oren. Napa, Bu? Wah, ora iso jawab kok. Wedi kabeh tak tenani. Nggih. Lah iya, karepe jenengan men enteng gaweane ngono lho Bu Kesi. Dadi satu engko profesi. Senin Selasa Bu Kesi, Rebu Kemis Elisa, terus Jumat Setu engko Bu Kesi, lah Minggu tak nggih pijet ngono. Loh, pancen ya ngeten loh, memang poligami itu diperbolehkan. Betul, betul. Tapi dengan catatan mbok wek iku kudu setuju, ya toh? Merestui, ikhlas lahir batin. Malam hari ini disekseni waraga masyarakat Ponorogo Kedung Banteng, Pak Cahyo tak ikhlasi lahir batin loh. Piye tok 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 tok. Sik
Sik Bu Kesi, tak sawang kok kene sampean ngomong ikhlas ning kok ngendur gelungan kemendeng metu keluke to. Wong jenengan kok ketawis teng mriku kemendeng, Mas. Lah lek keng mriki niki ketawise Mbak anu Kesi bahaya, Mas. Napa? Mekrok ngoten. Modele kaya arep teladung. Ora, apa ketok auraku lek nesu? Ora ketok. Gak ketok. Buktekno Bu Kesi, yo suaramu kaya apa? Iki ratune Pangkur Semarangan iki. Iki. Terus sayang. Oke, baby. Unggah keneh Bu Kesi. Mbak Elisa kudu memperhatikan. Ayo. Lah iki kudu sampean iso ngene iki kuduan. Kowe aja nganti kalah lho, aja nganti kalah. Kowe pendukungke aku. Tepuk tangan Bu Kesi. Oh, istriku memang luar biasa. Mbak Elisa aja nganti kalah. Sampean kok iso ngono? Gamel aku peken. Ayo. Ning Bunang tok ya, dodol es lho Bu Kesi. Tak kira lek kabeh. Iki gamelan mas kawin. Nah iya. Nalika awake dhewe rabi, nek yen pengen menehi Elisa sampean kudu sembodo nukokne gamelan anyar ditulisi CE. Apa kuwi? CE. Cahya Elisa ngono. Iya. Lah iki kan sing mereke KS. Apa kuwi? Kesi. Malah kondang Sutresno. Kesi Suloyo. AKS kok. Mosok yo kace. Kudune kace kok yo. Iya, arep muni kace. Ayo Bu Kesi, anu Mbak Elisa ditirokne Bu Kesi iki mau. Kayak gitu. Kayak gitu. Kulo gak sageti. Tak beri semangat dari sini. Bisa, Ayo, Adik, nggih. bisa. Masih semangat Bisa, ya. Adik. Ya. Tai wangi donga, Nduk. Kok kene tai wangi donga. Aja karo kalah kate karo mbok wek. Nggih. Kan ya. Sik contone pesan khas Bu Kesi. Ayo Bu Kesi pesan khas. Yo. Oke, selanjutnya yuk Nadia Arina, yuk. Nadia Arina. Elisa. Pegang tangan dulu. Ya. Asik. Alah karepmu. Sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Wong sabar dadi kekasih. Sekali merdeka tetap merdeka. Ayo. Padung tak supporti kaya ngono kok malah. Desa, sekali ayo. merdeka, tetep Coba sa. merdeka. Mepsa, ayo sa, ayo. Iya. Salim. Selamat adikku sayang. Iya. Iya. Mbak Kesi, Mbak Elisa, kula voting nggih. Nggih. Niki sae Mbak Kesi napa sae Mbak Elisa? Sae sedaya sing elek gareng. Amin. Banding ke orang. Terus yo. Mbak Lisa, ya Mbak. Oh, aku lagi ya. Ayo no, yo. Sinupa sinukarto mreh kretarto pakartine ilmu
Kesi kok. Nggih, Kesi. Suloyo. Boten. Kesi Cahya Kuntadi. Iya. Ora melu-melu aku mekrok kok wisan. Ya, enten iki. Kang tumrap ning tanah Jawa untuk menunjukkan kekompakannya bareng Mbak Lisa karo Bu Kesi. Coba yen kompak tenan berarti atine ya dadi siji. Ayo, nggih. Ya, pancen penake bareng lho, El. Nggih, Cobi. Nggih. Ayo Yo. sayang. Ji, rok lu. Agama gemeng haji Para lenggah tepuk tangan untuk dua-duanya luar biasa, serasi kompak seimbang dan Matur nuwun. terasa. Ayo nggih. Mugi-mugi warga masyarakat Kedung Banteng mriki terhibur, atine seneng, terus tahun ngarep nanggap wayang Pak Cahya Kuntadi maneh. Nggih. Bajute adalah mawar kuning. Mbak Elisa nembang mawar kuning saged? Saged. Nah, bonus 100.000 rene ya. Alah. Ya ampun, aku ya melek to ya. Bu Kesi, mawar kuning saged? Saged. Mriki kula luman ya karo wong-wong nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Mas Gareng, Dalem. mawar kuning saged? Boten. Nggih pun, nggih. Mang merongos mriku. Ora masalah, terah yo nasib kelek sobek yo ngene iki ora masalah. Yang penting kula tesih hoping kali bawa sekuwung ya. Mawar kuning. Mawar adalah bunga yang indah merekah, kuning adalah emas. Semoga bersih desa Kedung Banteng tahun 2026 menjadi indah merekah menuju zaman keemasan. Dados.
duet sepanjang sayang. zaman yang Terima paling indah ya kasih. iki. Nuwun, matur nuwun.